A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin wassahabati ajma'in wattabi'in wattabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Riyadhus Shalihin Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji hadis yang berisi doa-doa saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dihimpun oleh Imam Nawawi dalam Al-Adhkar. Sakmangke Al-Qahhar. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qahharu, Allah kang maha meksa. Artinya dialah satu-satunya yang semua selain Allah, semua selain Allah yang wujud niku ada dalam kekuasaannya Allah, ada dalam pemaksaannya Allah. Semua diatur oleh Allah dalam ketentuan-ketentuannya. Semua lemah tidak berdaya dalam genggaman Allah. Semua tunduk dan patuh atas apa yang menjadi kehendak Allah. Niku Al-Qahhar. Tidak ada yang bisa mengelak, tidak ada yang punya rencana yang bisa mengalahkan rencananya Allah. Tidak ada yang punya ilmu yang mengalahkan ilmunya Allah. Tidak ada yang punya kekuatan yang mengalahkan kekuatannya Allah. Semuanya tunduk, lemah di hadapan Allah. Dan satu-satunya ten Quran niku kalimat Al-Qahhar niku diulang sebanyak 6 kali. Dan 6-6-nya niku jenengan saged ngecek mangke ten Quran niku. Sak mangke niku kan gampang kari nulis Al-Qahhar ngonten. Ten aplikasi Al-Qur'an niku mangke ada berapa Al-Qahhar. Semuanya niku keenam-enamnya niku dibarengi dengan nama Allah yang lain, yaitu Al-Wahid. Al-Wahid. Amillahul wahidul qahhar. Apa Gusti Allah sing nek duduk, apa sampeyan, apa Gusti Allah Al-Wahidul Qahhar sing ngatur kabeh niki. Al-Wahidul Qahhar, satu-satunya. Wa huwal wahidul qahhar wa barazu lillahil wahidil qahhar illallahul wahidul qahhar
Wallahul wahidul qahhar, lillahil wahidil qahhar. Niku sedaya diawali dengan al-wahid, al-wahid. Niku semakin menegaskan nggih, semakin menegaskan bahwa tidak ada selain Allah yang al-qahhar niku mboten enten. Menungso niku gelem gak gelem niku yang terjadi adalah yang menjadi kehendak, yang menjadi ketentuan, yang menjadi takdirnya Allah. Gelem gak gelem sedaya makhluk. Nggih. Sedaya makhluk niku gelem gak gelem. Nggih, ikhlas gak ikhlas. Nurut gak nurut sing dadi kehendak, sing terjadi, yang terwujud, yang terlaksana niku kehendaknya Allah. Ketentuannya Allah. Takdirnya Allah. Adapun keinginan manusia, rencana makhluk, keinginan, cita-cita, niku nek terjadi sesuai dengan apa yang mereka inginkan, rencanakan, cita-citakan. Seandainya persis iki, yo ngene iki sing tak karepno, yo ngene iki sing tak angen-angen, niku terjadi karena sama dengan kehendaknya Allah. Nek mboten sama tidak akan terjadi. Nggih. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Sehingga selain Allah niku jangan coba-coba memaksakan diri. Setiap kita niki duwe rencana, duwe planning, duwe gagasan niku kali Gusti Allah dikengken napa nika fa idza azamta fatawakkal. Nah niku. Nek duwe planning tawakkalo nang Gusti Allah. Nggih. Supaya napa? Supaya sejak awal, kadang kegagalan itu tidak di ujung. Kadang kegagalan itu di depan niku langsung gagal. Dalam proses perencanaan niku wis gagal. Ternyata didudukno rencanae wong liya dan rencanae wong liya niku sing disetujui. Rencana kita niki ditepis begitu saja, tidak dipakai. Tas rencana wis gagal. Nah niku supaya kita niki likai la taksau ala ma fatakum wala tafrahu bima asobakum. Supaya nek lepas niku gak susah-susah nemen, nek terwujud niku mboten seneng sing ndadekno lali dhateng Allah. Polahe ana gandengan, centelan, tawakal, pasrah, berserah dhateng Gusti Allah. Karena Allah Al-Qahhar. Sing dadi niku apa sing dadi kehendake Allah, dan niku maksa. Harus seperti itu. Yang terjadi itu harus kehendaknya Allah. Sedaya niku terkait ilmu, terkait dohir, batin, bondo, fisik, napa mawon niku apa jare Gusti Allah. Cuma menungso niki polahe mboten dikei ngerti. Kapan Gusti Allah ngetokno meksoe dateng kita niki. Kadang ketok kita niki wis ndak ada pilihan, ndak berdaya. Kita dibuat seperti itu supaya betul-betul mengakui
mengakui bahwa Allah niku Al-Qahar. Tapi sebenarnya pada saat kita berhasil pun, pada saat apa yang kita inginkan tercapai, pada saat segala sesuatu itu melimpah, ada, tersedia, niku awak dhewe sakjane gak oleh ilang di dalam hati bahwa Allah itu tetap Al-Qahar. Maksudnya jangan lupa diri. Wala tafrahu bima atakum niku. Nek lupa diri nggih akhirnya koyok Fir'aun, koyok Korun ngoten niku. Merasa dirinya yang bisa menentukan. Merasa dirinya yang bisa memaksakan kehendak, keinginan. Sehingga nek ana wong liya sing bantah, nek ana wong liya sing nolak niku cepet-cepet tersinggung akhirnya. Karena merasa dirinya yang berhak, dirinya yang bisa menentukan. Dia lupa bahwa di atas dirinya itu yang lebih berkuasa, yang lebih punya kehendak, yang lebih bisa memaksa niku Allah Al-Qahar. Di atas langit masih ada langit niku. Wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Nah niku supaya kita ndak lupa diri, ndak kebablasan. Pas dadi penguasa semena-mena, pas dadi konglomerat wis kabeh disikat, merasa dirinya yang paling punya kuasa, yang bisa memaksa. Nah niku lali Al-Qahar. Nek selalu ingat terhadap nama Allah Al-Qahar niku jange meksa wong niku wedi nyaingi Al-Wahidul Qahar, lillahil wahidil qahar. Sing oleh meksa iki cuma Gusti Allah. Aku iki ya wis saran ngono ae. Aku iki ya wis ngomong ngono ae. Mulane sebagian guru niku nggih, sebagian guru niku nek merentahno niku sekali perintah, sekali ucap. Mboten nate dibaleni ping pindho, nek sepisan niki mboten dilaksanakno ya wis. Nggih. Berarti Gusti Allah gak ngersakno ngono. Padahal bisa jadi sing diomongin iki gak ngerekenan panjene. Tapi mboten peduli. Sebab kuatir engko mbaleni omongan napa malih sampai maksa, napa malih sampai mengintimidasi niku nyaingi Allah Al-Qahar. Wis sepisan ae. Nek gak dilaksanakno berarti ya gak gelem. Nek gak gelem ya wis lah. Gak gelem ya apa maneh. Nah nek duwe guru kaya ngenten iki awak dhewe repot nek mboten perhatian betul. Nggih. Nek gurune aman-aman mawon. Nggih. Murite niki nurut mboten nurut, murite niki berangkat mboten berangkat, apa yang menjadi petunjuk guru niki mboten masalah. Sebab guru niki ngongkon mboten ngongkon niki Allah. Nggih. Ngongkon niku ya kaya sesuai karo petunjuke Allah, mboten ngongkon niki nggih kaya sesuai karo petunjuke Allah. Nggih. Jadi aman-aman mawon. Niku enten sing ngonten niku. Jadi yai iki sekali ucap nggih. Nyampe napa-napa niku sepisan. Nek mboten dilaksanakno ya wis. Nggih. Berarti mboten kehendake Allah. Nggih. Soale engko nek mbaleni ping pindho niku kuwatir terkesan memaksa. Wong wis gak direken kok sik dipeksa wae. Wong gak gelem kok dipeksa. Padahal niku bisa jadi gak krungu. Bisa jadi mboten konsentrasi. Bisa jadi durung kebuka atine.
Tapi saking merhatekno Allah Al-Qahar, Al-Wahidul Qahar mboten wani. Sebab sedaya nama Al-Qahar di Al-Qur'an niku selalu didahului dengan Al-Wahid. Nggih, satu-satunya. Jangan ada selain Allah niku yang Al-Qahar. Niku mesti dimungsuhi Allah. Wong sing seneng meksa, seneng niku mesti dimungsuhi Allah. Tapi nek cara syariat nggih sing batas dolim. Sampai pada batas merampas hak orang lain. Nggih. Tapi nek cara yai niku wau wis gak. Nggih. Nek niku kan pandangan syariat niku Al-Qahar niku wong elek maksa wong liya niku nek maksa sampai ngerampas hake wong liya atau mencegah sesuatu yang harus menjadi miliknya. Nggih, nyetop hake wong liya utawa ngerampas hake wong liya. Nyetop mawon termasuk kedoliman. Wayahe wong oleh gak oleh. Niku pun dolim. Apalagi wis oleh terus ditarik, dirampas malih. Tambah luwe menyakiti. Al-Wahhabu tur maha paring sapa Allah, maha memberi. Kalau sekedar memberi, siapapun yang memberi sesuatu maka dia bisa disebut wahib, pemberi. Tapi seorang pemberi tidak bisa disebut wahab, tidak bisa disebut maha pemberi sebelum dia itu di dalam memberi sangat banyak. Sebelum pemberiannya itu beraneka ragam. Sebelum pemberiannya itu sifatnya abadi selamanya. Lah niku tidak ada kecuali Allah. Allah niku nek ngekei mboten titik. Nggih. Gusti Allah niku nek ngekei niku kathah, saking akeh niku gak iso diitung. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Niku Allah. Nek ngekei niki wis gak hitungan. Nggih. Bi ghairi hisab. Gusti Allah niku nek ngekei bi ghairi hisab. Gak hitungan. Nggih. Nek kita niki nek ngekei si atik mikir kakean sakmene iki. Nggih. Wis iki ae lho cukup. Iki ae lho, digolekno sing titik. Nek Gusti Allah niku nek maringi mboten hitungan. Nek menungso sing koyok ngonten niku cuma Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nek maringi napa-napa niku mboten hitungan. Sampai nggih dasare yadkhuluna fi dinillahi afwajan niku nggih gara-garae polahe Kanjeng Nabi nek maringi niku gak kuatir melarat. Mlebu Islam. Muhammad iku nek dum-dum nek ngekei iku seperti pemberian orang yang tidak takut miskin. Kanjeng Nabi niku nek angsal harta rampasan perang utawa pas bondone kathah ngonten niku nek maringi iko yo wedhus sing wakeh di antara dua lembah iko, di antara dua bukit iko gawon kekno wong kampungmu wonten Kanjeng Nabi. Harta rampasan perang emas-emasan niku cara sak keranjang ngoten niku Kanjeng Nabi nek maringno niku dicawuk ngoten niku. Emas niku. Dicawuk set dikekno. Iki gawe sampean. Iki. Ten nggone Asy-Syifa Qadhiiyat niku ngoten.
Dadi nek ngekeki niku mboten didelok sing dikekno iku titik apa akeh mboten. Wis pokok ana dicawuk dikekno, dicawuk dikekno. Niku Al-Wahhab, Maha memberi Gusti Allah. Sing kaya Gusti Allah mboten enten. Terus di dalam memberi niku selamanya daimul atok. Kok iso ngekeki swarga sing langgeng. Kok iso kenikmatane sing diparingno menungso niki mulai urip sampai mati niku kenikmatane niku tasik wonten. Nggih. Kenikmatan diparingi ruh, diparingi urip, kenikmatan untuk bisa bersyukur, niku kenikmatan-kenikmatan yang abadi. Nek kita niki memandang pemberian Allah niku titik, sing bermasalah niku kita. Panjen kita niki napa nika al-kaffar. Tiang sing banget kufure. Orang yang tidak bisa berterima kasih. Sebab nikmati Allah niki wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Sing nduk jero awak niki mawon. Kita niki kan kados sing diterangno kapanane. Kita niki kan sering niku fokus nang ngone kekurangan saja. Cara sing lara utawa sing rusak niku satu jari saja. Satu jari niki rusak. Niku kita sudah meratapi diri seolah-olah yang lain selain jari itu bukan nikmat. Jarine kabeh 20 tangan karo kaki niku ilang siji ngoten rasane kaya wis gak duwe semua jari. Padahal saya ono 19. Padahal masih ada organ-organ tubuh yang lain. Artinya Allah niku tetap memberi. Pada saat kita kehilangan pun, pada saat kita kehilangan pun Allah niki tetap maha memberi. Niku, pada saat kita kehilangan Allah itu tetaplah maha memberi. Karena selain yang hilang itu masih sangat banyak dan tidak bisa dihitung pemberian-pemberian Allah yang lain kepada kita. Niku supaya kita niki dadi hamba yang gampang bersyukur. Bahkan sebenarnya pemberian Allah kepada orang lain itu adalah pemberian Allah kepada kita juga. Nggih. Uwong didadekno dokter, jenengan kita anak-anak kita gak didadekno dokter. Wong liya utawa anak-anake wong liya niki didadekno dokter misalnya. Itu sebenarnya pemberian Allah kepada kita. Oh, enak. Engko nek aku lara wis ana sing dadi dokter. Aku periksa mrono. Nggih. Enten sing dadi insinyur. Oh, wis enak nek aku mbangun apa-apa ana sing mikirno perencanaane. Kita liwat niki gak atik masang paving, ana sing masangno dhewe. Walaupun sing masang paving niku oleh proyek, oleh badi, tapi kita sing ngeliwati. Wonge sing oleh badi, awak dhewe sing bendina ngeliwati. Pun kersane wis. Kono oleh badi, kono oleh proyek, tapi itu untuk kita, dari Allah untuk kita. Sehingga puncak dari orang bisa bersyukur itu ketika dia merasa bahwa tidak ada selain dirinya dari semua makhluk orang yang paling banyak mendapatkan pemberian dari Allah. Tidak ada. Sayalah satu-satunya orang yang paling banyak menerima pemberian dari Allah. Niku wong baru iso syukur. Nggih. Lho iku sing dadi presiden duduk sampean iku
sing oleh nikmat wong iko dadi presiden loh. Dia dijadikan presiden untuk mengurusi urusan-urusan saya. Dia dikirim oleh Allah menjadi pemimpin saya untuk mengatur kepentingan urusan saya. Ono sing didadekno pedagang sukses, ono sing didadekno pengusaha sukses, niku dikirim Allah untuk saya. Enak wis aku kok kari tuku gak melok kulaan, wonge dodolan cidek omaku. Jadi nek ono wong oleh nikmat gede koyok nopo niku ndak pernah ada rasa iri dengki karena setiap pemberian yang diberikan kepada orang lain itu hakikatnya adalah pemberian Allah juga kepada kita. Dengan adanya pemberian kepada orang lain itu kita ikut merasakan nikmatnya. Oh enak, wonge buka toko gede nduk kene aku gak ado-ado. Dadi mboten malah iri. Enak yo. Tokone tambah gede iku pantes ae ngene digoleki hasute, digoleki irine. Mboten. Jadi alhamdulillah niku mboten cuma alhamdulillah yang dia terima. Tapi alhamdulillahnya itu juga alhamdulillah yang diterima oleh orang lain, karena apa yang diterima orang lain itu sebenarnya juga pemberian Allah kepada kita juga. Efeknya niku tetep nang awak dhewe. Hasil akhirnya niku cipratane niku tetep nang awak dhewe. Kita niki mesti kecipratan apik sing diparingno Allah nangone wong liya niku lho, kita niki mesti kecipratan. Nggih. Ana wong dikei ilmu, dikei sregep sinau, kita sing kurang ilmu, kurang sregep sinau niki oleh barokahe wong sing duwe ilmu sing sregep sinau, sehingga kita niki gak atik sinau wis oleh keterangan-keterangan teko wong sing ahli sinau. Sehingga niku ya nikmat juga bagi kita, mboten usah diireni. Nggih, iku lho anake sapa iku? Gak pantes iku. Nah, ngonten-ngonten niku nggarai lupa bahwa sebenarnya itu juga untuk kita dari Allah. Sehingga ngonten niku ya termasuk kufur. Nah niku Al-Wahhab. Pemberian Allah niku ndak bisa dihitung, pemberian Allah niku beraneka ragam. Bahkan niku wau yang diberikan kepada orang lain saja itu termasuk pemberian kita. Padahal yang diberikan kepada kita niku itu kalau kita hitung ndak bisa, apalagi plus dengan yang diberikan orang lain yang dampaknya itu cipratane niku nggih mesti nang kita wong urip bareng sak donya. Sing dikai pinter, sing dikai mengembangkan ilmu pengetahuan niku misale nang Cina. Tapi hasilnya niku awak dhewe ngrasakno, padahal Cina kali mriki niku ado. Nggih. Sing olah teknologi, olah ilmu pengetahuan niku ten mriko, tapi kene niki wis kari taltul iso nggunakno teknologine mriko. Gathik mikir, gathik niku wis kari oleh ngoten mak. Maka ndak perlu ada kebencian kepada orang yang mengalahkan kita dalam kenikmatan, dalam keberadaan sesuatu. Ndak perlu merasa tersaingi, ndak perlu merasa terkalahkan. Sebab seorang pemenang selain kita pun itu kemenangannya adalah juga untuk kita. Kemenangan mereka itu sebenarnya juga kemanfaatan bagi diri kita. Niku nek wis nemokno ngonten niku tidak ada orang yang mendapatkan pemberian yang paling banyak kecuali saya. Sehingga saya itu harus menjadi orang yang paling bersyukur. Niku ngonten mangke puncake niku dia akan menjadi pribadi yang syukur karena sudah tidak ada lagi orang yang mendapatkan nikmat seperti dia. Sebanyak dia.
Lah wong sing kaya ngoten niku sing wa qalilum min ibadiyas syakur. Tewitik banget. Seringe niku banding-bandingno. Iko lho enake aku mek sakmene. Iko lho cek akeh aku titik. Iko lho lah padahal wis dikeki niku sik ndelok liyane. Napa malih mboten dikeki. Padahal mboten dikeki niku asline tetep dikeki. Al-man'u ainul ato. Tidak diberi itu justru pemberian yang nyata. Lho niki awak dhewe tambah bingung kali kalimatnya para ulama ngenten iki. Al-man'u ainul ato. Tidak diberi itu sebenarnya pemberian yang nyata. Jaluk isuk niki, jaluk dina niki sing sering kula contono. Jaluk dina iki diparingi rezeki sing melimpah, hasil yang banyak, keuntungan yang besar, sampai direwangi poso, sampai direwangi sholat duha. Sholat duha gak cuma 2 rakaat sampai 8 rakaat. Dungone suwe ditambahi waqiah, ditambahi donga macem-macem, jaluk temenanan nang Gusti Allah sampai jaluke karo sujud-sujud. Tapi pada hari itu dan hari berikutnya dia tidak mendapatkan tambahan apa-apa, sama seperti kemarin, atau malah lebih berkurang, lebih menyusut. Utawa malah gak payu blas dina niku. Padahal njaluke wis luar biasa. Akhirnya terus mogok. Wis gak usah ndonga-ndongoan, percuma ndonga yo gak direken. Lah niku padahal ketika kita tidak diberi itu sebenarnya pemberian yang nyata. Bisa jadi kita tidak diberi itu untuk menyelamatkan kita. Enten lare niku maune sepeda motor niku elek. Mari ngonten njaluk maksa nanggone wong tuwane ganti sepeda motor sing model cc-ne gede ngonten niku. Sampai di atas 1000 ngonten niku. Karena memaksa terus wong tuwane niki ketepaan ya duwe, akhirnya ditukokno karena memaksa. Mulane kita gak oleh maksa niku ngoten. Karena memaksa akhirnya anak ini ditukokno sepeda sing cc-ne mesine niki gede, melayune otomatis sentekan titik ngonten mawon wis weng ngonten. Gak suwe ndak sampai 1 bulan kecelakaan mati lari niki. Mati niku rencang niku. Dadi sakmono suwene gawe sepeda biasa niku aman, begitu maksa njaluk ganti sepeda sing cc-ne gede ternyata niku menuju kematian. Dadi sebenarnya tidak diberi niku justru penyelamatan. Nggih. Tidak diberi niku justru kasih sayang. Nggih. Tidak diberi niku justru pemberian yang nyata, justru nek dikei sok cilaka. Nggih. Lah melihat yang seperti itu sulit karena itu sesuatu yang sifatnya niku abstrak. Wong gak dikei niku kan gak ketok, ketok nek dikei, nek gak dikei niku gak ketok. Gak ketok kok diwara ketok. Gak dikei kok diwara, ya iku dikei, tidak diberi itu pemberian. Lho ya apa wong tidak diberi iku gak ketok, nek diberi ketok nggih. Ana wong didumi ketok, nek mboten didumi mboten ketok. Gak didumi kok ngomong didumi niku kan ya napa niku. Lah niku baru paham nek diketokno. Wayahe budal katut nangone rombongan. Nggih. Dheweke ditinggal karo rombongan marah-marah. Tapi dia marah-marah, tapi dia sangat bersyukur ketika dia mendengar kabar bahwa rombongan itu terjadi kecelakaan. Rombongan niki mogok, wis mboten usah kecelakaan sing ngeri-ngeri.
mogok nangone tempat sing gak ono sing iso nulungi sehingga ten mriku ngenteni suwe sampai berhari-hari. Alhamdulillah aku wingi gak melok. Alhamdulillah aku wingi ditinggal loh. Baru ngerti ditinggal iku iso alhamdulillah nek didudukno karo Gusti Allah. Harusnya ndak seperti itu. Harusnya sejak awal niku dikei gak dikei, dijak utawa ditinggal nggih. Mendapat atau tidak mendapat niku semua pemberian dari Allah. Harusnya niku ngonten. Tapi kita niki niku fokusnya niku nangone sesuatu saja, yang lain tidak fokus. Niku Allah Al-Wahhab. Ar-Razzaqu kang maha paring rezeki. Nek rozak niki ya sing ndadekno rezeki, ya sing nyepakno dalane rezeki. Niku sedaya Allah Ar-Razzaq. Rezekine ya teko Allah, sebab-sebab untuk mendapatkan rezeki niku juga dari Allah. Hewan-hewan niku lho jenengan tingali. Polae rezekine niku modele niku nyucuk-nyucuk. Ya dikei paruh, dikei cucuk sing kuat. Mboten dikei tangan. Burung itu ndak dikasih tangan karena dia ndak butuh tangan, dia butuh paruh. Dia butuh cucuk. Lah Gusti Allah wis nyediani cucuk. Cucuke mawon beda-beda setiap manuk niku. Enten sing modele niku lincip dawa. Enten sing titik ngonten mawon. Enten sing amba gede tebel niku. Karena yang dia makan itu nanti daging-daging yang keras. Maka dia butuh sing besar, kokoh, kuat. Niku Allah nyediakno sedaya. Dalane rezeki niku ya disepakno kali Gusti Allah. Dadi pun kuwatir. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha niku mboten mek dicepakno tok. Tapi sebab-sebabnya itu juga sudah disediakan Allah kepada kita. Wis kita niki wis kari enake tok. Hewan sing gak dikei akal mawon rezekine terpenuhi, apalagi kita manusia yang diberi akal. Dadi mboten usah kuwatir, sing penting niku budal wabtaghu min fadlillah, sing penting niku fantasiru fil ard wabtaghu min fadlillah, mesti oleh. Karena semua sudah disediakan, sudah disiapkan. Budale ibadah dadi pahala, oleh gak oleh niku dadi pahala juga. Nek oleh isok dadi pahala syukur, nek gak oleh isok dadi pahala sabar. Dua-duanya fadhole Allah. Syukur niku fadhole Allah, sabar niku fadhole Allah. Mulane bahasae niku mboten golek rezeki, sebab rezeki wis dijamin. Bahasae Allah niku golek fadhol. Golek fadhole Allah niku oleh rezeki titik utawa akeh, titik akeh menurut menungso nggih. Nek menurut Allah akeh kabeh. Niku kok mesti oleh fadhole Allah. Tapi nek kita niati niki golek rezeki napa malih golek duit, maka ketika kita tidak mendapatkan sesuatu, kita mengatakan kita tidak diberi oleh Allah. Padahal diberi. Padahal diberi. Keliling karo wiritan supaya laris, mulai tetap gak laris. Padahal diberi. Catetan dina niku dheweke jelungup, dheweke diseruduk, niku dicabut kali Gusti Allah. Tapi nek niate golek fadl, dia pulang dengan hati yang berterima kasih kepada Allah karena menemukan fadl, rupa sabar, rupa qanaah. Nggih, niku fadl saking Allah.
Kalau kenikmatan jasmani itu saja dianggap besar, apalagi kenikmatan ruhani. Karena kenikmatan jasmani itu pasti sirna, sementara kenikmatan ruhani itu abadi. Nah, kita seringnya fokus nangone sing sifate lahiriah. Niku Ar-Razzaq. Nggih. Al-Fattahu tur Allah kang maha mbuka. Nggih. Mbuka niki maknane macem-macem. Saged sing dimaksud maha membuka niku adalah yang maha memutuskan sesuatu yang terjadi di antara makhluknya. Konflik antara kelompok A dengan kelompok B yang tidak kunjung berhenti. Niku ketika Allah memberikan futuhnya, niku iso dadi solusi. Rumiyin niku contone koyok gam niku lho nggih. Nduk Aceh niku biyen gak mari-mari. Begitu Pak Yusuf Kala niku turun, nah niku terbuka, selesai. Sak mangke wis gak ono masalah gam Nduk Aceh niku. Sak badane tsunami. Nggih, dadi tsunami niku bagian dari futuh pemberian Allah sehingga Nduk Aceh niku wis aman. Wis gak ono gam malih. Gerakan Aceh Merdeka wis mboten enten malih. Sehingga keamanannya itu lebih baik. Nek amane niku luwih apik, ekonomine luwih apik, pendidikane luwih apik. Nek gak aman niku ekonomi gak jalan, pendidikan nggih gak jalan. Metu omah dardor gak iso sekolah, gak iso ngaji, gak iso golek ilmu, gak iso nyambut gawe. Mulane enten donga Allahumma ftah bainana wa baina qaumina bil haqq. Niku bahasanya Allahumma ftah bainana. Ya Allah bukakan di antara kami. Lah niku maksudnya dibuka niku dikasih solusi keputusan yang terbaik antara kami. Niku bahasanya juga Al-Fattah. Memberi keputusan yang bisa mendatangkan solusi. Niku Fatah, Futuh. Bimakna Al-Hakim. Ada juga sing dimaksud futuh niku nggih membuka pintu rahmatnya Allah dari berbagai macam keberkahan-keberkahan. Dalane rezeki dibuka. Wingi koyok-koyok angel saiki dadi gampang kabeh. Wah niku dibuka, niku Al-Fattah. Termasuk dibuka ilmu futuh. Belajar suwe gak paham-paham tapi tiba-tiba paham. Guru niku tugasnya setunggal. Mulangi sing bagus kelawan telaten. Pun niku tok. Minterno anak, minterno murid niku mboten saged. Sebab masing-masing niku ana jatahe, masing-masing niku enten masae. Ada masanya anak niku gak paham-paham. Tapi ketika Allah niku wis futuh, moro-moro dadi paham. Nggih. Kula sering ketemu lare ngoten niku. Arek iki wingi diwulangi niku angel. Nggih. Mesti nangis. Nggih. Ngapalno titik mawon mboten wani, mboten iso, mesti nangis. Tapi tugas guru untuk membesarkan hatinya. Gak popo nak, nangis gak popo, pokok tetap ngaji. Nggih. Gak iso gak popo, pokok tetap budal. Nggih. Tidak akan dihukum, tidak akan dikasih sanksi, pokok budal. Dadi lare niki nangis niku polahe nggetuni awake dhewe koncone iso aku kok gak iso. Nggih. Ndelok liyane iso kok dheweke gak iso, mbok isin mbok napa tapi nangis. Pokok budal. Iki biyen yo gak iso, iki biyen yo gak iso, saiki iso. Sampeyan meneng kok bakale iso, pokok budal terus. Niku mangke suwe-suwe nggih iso.
Nggih. Justru kesadaran seperti itu bagi murid dan guru niku mempercepat futuhnya Allah. Sebab sing garai isok niku pancen sedaya hakikate Gusti Allah. Kapan Gusti Allah ngedukno isoke niku? Kapan Gusti Allah membuka supaya isok niku? Ketika seorang hamba itu menyadari bahwa yang bisa itu Allah. Nek wis mentok amman yujibul muttarra idza da'ahu wa yakshifus su'a wa yaj'alu may yasha'u khalifah niku semuanya Allah, datang pertolongan Allah niku. Ketika mata nasrullah itu sudah masuk ke dalam hati, kapan pertolongan Allah itu datang? Tidak yang lain sudah putus asa. Mengharapkan pertolongan dari selain Allah niku wis gak ono maning, wis liyane iki gak ono, mentek iki. Buntu kabeh kecuali siji pintu yang masih tersisa niku. Pintu pertolongan dari Allah. Kalau sudah tinggal satu niku datang pertolongan Allah. Tapi kalau kita masih merasa banyak pintu-pintu lain yang kita harapkan selain pintunya Allah tidak akan terbuka untuk kita. Nek terbuka tambah bahaya. Malah ndadekno kita gak syukur soalnya kita ndak melihat. Kita ndak melihat bahwa yang dibuka itu sebenarnya pintunya Allah tapi dilewatno wong liya. Sementara kita terima kasihnya nang wong liya mboten nang Gusti Allah, malah bahaya malah. Mulane seringe kali Gusti Allah niku ditutup sampai kita niki mentok njaluke tolong cuma nang Allah. Hatta yaqular rasulu walladzina amanu ma'ahu mata nasrullah. Begitu mata nasrullah langsung dijawab ala inna nasrullahi qarib. Nah niku Al-Fatah niku ngonten. Allah Maha membuka niku, kita akan merasakan itu dibuka oleh Allah ketika hati kita itu hanya tertuju kepada Allah. Niku malah apik. Ada lagi yang dimaksud fatah itu adalah membuka hati dari belenggu-belenggu hawa nafsu. Oleh hidayah niku futuh. Nggih. Tobat niku futuh. Nah niku al-fatah. Jadi makna maha membuka niku maha membuka segalanya. Nggih. Maha membuka segalanya. Dan orang-orang yang beriman itu akan selalu mendapatkan futuh dari Allah selama dia sholat. Kenapa? Karena wong iman sing sholat niku, wong Islam sing sholat niku, dia selalu setiap harinya membaca surat Fatihah. Fatihah niku futuh, pembuka. Jenengan nek kurang maca Fatihah, isuk ngenten iki jenengan biasakno maca surat Al-Fatah. Fatah niku nggih futuh. Inna fatahna laka fatham mubina, sampai fathane dibaleni ping pinten niku. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Syukur-syukur diapalno sehingga di mana-mana niku gampang macane. Pagi niku diwaca isuk, surat Fatah niku dibaca pagi. Mboten kata, saya kataan Yasin. Surat Al-Fatah niku masih lebih banyak Yasin. Dua niku, surat Al-Fatihah kali surat Al-Fatah. Nah niku. Terus nek enten tiyang sing nazak mboten mati-mati niku kan biasane wong-wong diwacakno surat Ar-Ra'd. Niku ngeri niku. Jenenge niku petir. Ra'dun niku petir, halilintar yang menyambar. Karepe nyawane cek disamber. Tapi kan kejem niku.
nek maca surat Ar-Ra'd niku muncul ati gak tega, jenengan baca surat Muhammad kali surat Fatah. Nggih. Surat Muhammad niku cek oleh syafaate Kanjeng Nabi, surat Fatah niku cek dibukakno kali Gusti Allah. Alus. Nek dibukakno niku alus. Sehingga ruh niki keluar dengan sendirinya, gak perlu disamber gawe petir. Nggih. Niku surat Ar-Ra'd niku waduh. Teko judule mawon wis ngeri niku, surat Ar-Ra'd. Nggih. Dibacakan saja surat Muhammad supaya oleh syafaat, cek dituntun karo Kanjeng Nabi nazae niku tetep nggawa iman, terus kali surat Fatah 2 niku. Niku pendek. Pendek-pendek niku Muhammad niku pendek, Fatah niku nggih pendek. Dan jejer. Sampun. Al-alim wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta ghairil maghdubi 'alaihim. Nggih, menawi enten sing ditangletno monggo. Nggih. Niki duhae kirang pinten menit napa pun? Dereng nggih. 6:05. Sak mangke? Kirang 6. Nggih. Kirang 6 menit nggih. 16 menit. Nggih, monggo. Kalau nama niku wis melekat pada diri Allah. Nama nggih. Kalau nama niku sifat. Sifat niku tidak bisa dipisahkan dari zat. Nggih. Sehingga sebelum segala sesuatu ada, semua sifat-sifatnya Allah itu ada. Maha memberi, segala sesuatu sebelum ada, Maha berkuasa, segala sesuatu sebelum ada niku sudah berkuasa, sudah maha berkuasa, sudah maha memberi. Karena sifat niku melekat. Cuma penjelasannya nek nduk tauhid niku ta'alluke namanya soluhi. Soluhi niku kepatutan. Allah patut untuk berkuasa meskipun belum ada makhluk satupun. Zaman azali, zaman segala sesuatu belum diciptakan oleh Allah. Nur Muhammad belum diciptakan oleh Allah. Alam semesta apalagi. Tapi Allah sudah Al-Qadir, sudah maha berkuasa, sudah maha memberi dan lain-lain sedaya. Niku lho, memberine teko apa? Soluhi, kepatutan kalau Allah itu memberi. Wis kari ono sing dikeki ya mesti dikeki, mesti iso ngekeki. Gak mungkin gak dikeki, gak mungkin gak iso ngekeki. Nah niku pun iso diarani maha memberi. Wis iso diarani maha berkuasa. Sifat kudro. Nggih. Jadi tidak menunggu adanya makhluk yang diberi atau yang dikendalikan oleh Allah. Sebelum segala sesuatu ada,
Sifat-sifatnya Allah itu sudah ada. Termasuk kalam dan lain-lain sedaya. Nggih. Karena niku sifat-sifat itu ndak bisa dipisahkan dengan zat. Niki warnane ijo misalnya. Nggih. Kayu utawa cagak niki ijo atau tembok itu putih. Itu melekat. Jenengan ambil putihnya, jenengan sisakan temboknya mboten saged. Karena putih dan tembok niku menyatu. Nggih. Nek diganti warnane saged. Wong pancen makhluk. Makhluk niku sifatnya gonta-ganti. Nggih. Tapi ketika sifat itu melekat, sifat itu ndak bisa dipisahkan. Nek diganti saged makhluk. Nek Allah mboten gonta-ganti Gusti Allah niku bakok. Nggih. Nek makhluk niku kudus. Nggih. Hadis nek Gusti Allah niku qadim. Nggih. Sesuatu yang qadim itu ndak berubah. Sesuatu yang kudus itu pasti berubah-ubah. Wingi gak ono, saiki ono, meneh bakale gak ono. Nggih. Nek sifate Allah niku sedaya tidak berubah. Maha memberi selamanya. Maha berkuasa selamanya. Nek menungso saiki berkuasa meneh tidak. Niku ngoten. Yang kedua diwacakno Yasin nggih mboten napa-napa. Nggih. Niku Iqra'u Yasin ala mautakum niku tafsirane macam-macam. Iso Iqra'u Yasin ala mautakum niku diwacakno sadurunge mati. Niku tafsirane wong Wahabi biasane ngonten. Tapi bukan berarti sing maca Yasin sadurunge wong mati Wahabi mboten. Maksudnya wong Wahabi niku menolak Iqra'u Yasin ala mautakum niki. Mautakum piro-piro wong mati. Nggih kula panjenengan niku nek ana wong mati takziah diwacakno Yasin. Nek wong Wahabi gak gelem. Nggih. Percuma macakno Yasin niku gak tekan. Lho padahal hadise Iqra'u Yasin ala mauta. Mauta niku maknane piro-piro wong mati. Pira-pira wong mati niku wis mati apa sadurunge mati? Nggih iso wis mati, iso sadurunge mati. Sebab sadurunge mati niku ya iso diarani mati. Mati iki. Mati iki padahal sik durung mati. Wah, nek nonton megap-megape mati iki, mati iki. Wis iso diarani mati. Wis megap-megap mati iki, mati. Bahasane niku mati. Jadi cidek mati niku iso diarani mati, wis mati ya diarani mati. Sehingga Iqra'u Yasin ala mautakum niku iso digawe sadurunge mati, iso digawe sak badane mati. Nek wong Wahabi mek siji tok sadurunge mati, sak badane mati mboten gelem padahal kalimatnya mauta itu sudah pasti mati wong mati mauta. Pira-pira wong mati ya mati. Justru pira-pira wong mati gawe nyifati wong urip niku aneh. Niku ngoten. Jadi boleh diwacakno Yasin boleh. Nek sing Muhammad kali Fatah wau niku tafaulan nama niku, tafaulan surat niku. Namanya nama surat Muhammad. Ya muga-muga oleh tuntunan syafaat Nabi Muhammad. Nama suratnya Fatah, yo muga-muga difutuh, dibukakno dalane supaya gampang metune nyawa. Keluargane wis ikhlas, ya. Kadang enten sing lebih parah malih kan, nggih. Kula nate ditakoni seorang dokter niku hukume napa niki jenenge menyuntikkan sesuatu ke mayit supaya mati niku lho. Napa niku jenenge niku? Amnes napa? Nah niku nyuntikno suntik kematian niku anestesia. Nggih, anestesia. Nah niku hukume yo napa? Niki termasuk pembunuhan napa mboten? Nggih. Keluargane njaluk. Keluargane niki njaluk. Karena seperti sudah tidak ada harapan hidup,
apalagi ngentekno biaya wake wis. Nah niku nek sifatnya aktif ndak boleh. Nggih. Sifatnya aktif niku nggih nyuntik niku aktif niku pembunuhan. Nggih. Tapi kalau dibiarkan misalnya ngenten, dokternya ngomong niki dibawa pulang saja. Niku sakjane alus. Iki cara ditambani iku wis gak ono metode sing iso nyembuhno. Terus sampeyan iki yo entek biaya, entek sembarang dinga, harapan hidupnya sudah ndak ada. Mbok masih didolno semua kekayaan wong sak kelurahan niku